Nah, iki posisine lagi ngarit suket lur. Nah, iki sukete kandel iki. Suket ngon pinggiran jagung iki. Iki suket kawatan apa utawa suket gerinting iki lur. Nah, aku lho sukete kandel. Nah, yang ini iki lur bentino aku ngarit sore wong jenenge wong dingon-ngon dadi tiap dino ki yo ngarit golek suket. Nah tuh dadi golek suket ki wis dadi wajibane wong ingon-ingon lur. Nek ora ngarit engko sapine yo luwe dadi arep kesel arep panas arep udan ya tetep ngarit gitu. Nah iki mau orang go karung dadi dibangket ngarite iki. Nah iki nah jane wabot ning mbah kene motor kita piye piye nek saiki ngarite ya ora waret. Nah iki ning pinggiran kebun karet iki lho.